Bismillahirrahmanirrahim. Babula utawi iki bab nerangake la i'lam ngerti ya sira sapa sira anala sak temene la iku tansibu nasabake opola annakirati ing nakira khairi tanwinin kelawan tanpa tawin tanwin ida basyarat nalikane ketemu opola annakirata ing nakira walam tatakarror lan orang-orang opola nahnu contohnya la rojula fitari la rojula orang-orang lanang iku fitari di dalam omah fa illam tubashirha mongko lamun ora ketemu opola ing nakira wajib mongko wajib opo arrafa'u rafa'a wajaba dan wajib opo apa takraru ulang-ulang nahwu contohnya la fitari rajulun wala imra'atun la fitari orang-orang ing dalam omah rajulun utawi wong wala imra'atun lan orang wadon fa'in takarrarat mongko ngulang-ulang opola jaza mongko menang opo i'maluha amalela wa ilqa'uha lan nyanyakanla amalela fa'in syi'ta mongko lamun karab sobo sirah kulta ucap sobo sirah la rajula fiddari wala imra'atata la rajula arhamna wa bismillahirrahmanirrahim babula utawi iki kubab nerangake la ta'lam ngerti ya sapa sira annala sa'tamanela ikutan sibu nasapa ke opola annakirati ing nakira bi ghairi tanwinin kelawan tanpa tanwin ida basyarat nalikane ketemu opola annakirata ing nakira walam tatakarror lan ora ngulang-ulang opola nahwu contone la rojula fiddari la rojula ora ono wong lanang fiddari ing dalam omah fa illam tubashir mongko ora ketemu mongko lamun ora ketemu opola ha ing nakira wajaba mongko wajib arraf'u rafa' wa wajaba lan wajib opo takraru ngulang apa takraru ngulang-ulang nahwu contone la fiddari rajulun wala imra'atun la fiddari ora ono ing dalam omah rajulun utawi wong lanang wala imra'atun lan ora ono wong wedon fa in taqarrarat mongqalamun ketemu fa in taqarrarat mongko lamun ngulang-ulang opo la jaza mongko wenang opo i'maluha amalela wa ilha'uha lan yaniyake amalela fa in syi'ta mongko lamun karab sapa sira kulta ngucap sapa sira la rajula fiddari wala imra'ata la rajula ora ana wong lanang fiddari ing dalam omah wala imra'ata lan ora ana wong wadon wa in syi'ta lan lamun karab sapa sira kul tang ucap sapa sira la rajulun fiddari wala imra'atun la rajulun ora ana wong lanang fiddari ing dalam omah wala imra'atun lan ora ana wong wadon. Bismillahirrahmanirrahim babula utawi iki iku bab nerangake la iklam iklam ngerti sapa siro anala apa anala tadi bahwasanya analas setuhnila iku tansi bu menasopake opola nasopake anakiro tu
Nakirota. Nakirota. Ing la. Ing nakiro. Ing nakiro. Bigori tanwini. Kelawan tanpa. Kelawan tanwin. Kelawan tanpa tanwin. Kelawan tanpa tanwin. Ija basyarat. Ida apa ida? Apabila. Basyarat. Basyarat. Apa basyarat tadi? Kau tulis tadi basyarat. Yang kau tanya kami. Bertemu. Basyarat ketemu opola. Ketemu opola. Anak kirota. Ing. Nakir. Ing nakiro. Walam tata karor. Lan ora. Mangut. Lan ora ulang-ulang. Opola. Opola. Nahu. Contohnya, la rojula fit dari ora ono wong lanang fit dari ing dalam omah. Fa ilam tubashir ha? Mongko. Lamun. Lamun ora ketemu. Opola. Opola. Ha? Ha ing nakiro. Wajib mongko wajib arafu rafa wa wajib lan wajib rafu apa tikraru la ulang-ulang mengulang-ulang la nahu contohnya la fi dari rajulun wala imra'atun lan la ora ono wong ing dalam omah rajulun wong lanang wala imra'atun lan ora ono wong itu fa in takrartu fa in takrarat mongko lamun mengulang-ulang opola jaza mongko mengenal unang apa tadi takarorat mongkong ulang jaza opola jaza unang opo ikma luha mengamalake la wa ilgo uha lan menyanyiakan la fa'in fa'in lamun apa terus fa'in cita mongkolamun kan karab sapa siro kulta mongko apa kulta mengucap sapa siro la rojula fidari lan ora ono orang-orang wong lanang fit dari ing dalam omah wala imro'ata lan orang-orang wong wadan wa in cikta mongko lamun karep sopo siro kulta mongko mengucap sopo siro la rojula orang-orang wong lanang fit dari ing dalam omah wala imro'atun dan ora ono ong wadon.